Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, monggo sebelum doa istighosah kita panjatkan bersama. Seperti biasa kita awali istighosah kita dengan bertawassul atau berperantara, yang mudah-mudahan dengan tawassul yang akan kita sampaikan bersama dijadikan sababiyah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seluruh hajat daripada sahibud dakwah pada siang hari ini senantiasa diijabah dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya umumnya kita semua yang hadir di aula sabda dunia akhirat pada siang hari ini. Mugi-mugi hajat kula hajat panjenengan barokah ikhlas hadir, mugi-mugi dipun ijabah lan dipun ridhani kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi al-kiram wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وثم إلى حضرة سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وثم إلى حضرة سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وثم إلى حضرة سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وثم إلى حضرة سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه وثم إلى حضرة سيدنا حسن وسيدنا حسن رضي الله عنه وثم إلى حضرة سيدنا حمزة رضي الله من نصورهم وفروعهم ومن انتسب إليهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. وثم إلى حضرة باب الجلوى ثم إلى حضرة السلطان العليا شمس القدر الجلال قدس الله سرا إلى حضرة سرد الدرسان سعد السلام سعد بيت الشق ضريم الانبغرب وثم إلى حضرة سيح الصوفية جنيد البغدادي وثم إلى حضرة جميع أئمة المجتهدين وثم إلى حضرة جميع أولياء الله في إندونيسيا وثم إلى حضرة جميع أولياء الله قضاة السبعة وثم إلى حضرة جميع مشايخنا ومشايخ مشايخنا وجميع أستاذنا وأستاذ أستاذنا وجميع بلدنا وجميع من له حق علينا ونخص خصوصا حضرة السلسلة طريقة السردانية وقاضي الخبندية وثم إلى حضرة شعب الحسن السادلي شيخ إمام أولى الصبندي من أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم لهم الفاتحة.
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Amin. Wasuma ila hadrati ruhi wa jasadi keluarga besar Ibu Siti Mutiah, ila hadrati ruhi wa jasadi Muhammad Iqbal Maulana, ila hadrati ruhi wa jasadi Tegar Bima Sampurna, wasuma ila hadrati ruhi wa jasadi yang sedang diuji sakit Bapak Aswarudin Bayu Setiawan, ya. Semoga Allah angkat penyakitnya. Ila hadrati arwah ruhi wa jasadi Bapak ruhi wa jasadi Bapak Ahmad Kasiman sekeluarga, Bapak Aswarudin sekeluarga, Bapak Damin Effendi sekeluarga. Ila hadrati ruhi wa jasadi keluarga besar Ibu Zulaihah, yang nambah kontraknya, ya. Mudah-mudahan paling kelancaran, kawin dengan kesehatan, sakit kontrakkan dapat rezeki yang barokah. Alhamdulillah ruhi wa jasadi Muhammad Arga Nur Taftian, ila hadratul ruhi zima pernikahan, ya, Bapak Busrondi dan Ibu Suwarni. Ila hadratul ruhi wa jasadi yang mau nikah Nurul Yasinta Dewi, ila hadrati ruhi wa jasadi Nur Diana Muhammad Irham, wasuma ila hadrati ruhi wa jasadi Ibu Zulaikha sekeluarga, Ibu Hajah Sawir sekeluarga, Ibu Busrondi sekeluarga, Bapak Muhammad Irham sekeluarga, Ibu Nurjiana sekeluarga, Bu Sriani sekeluarga, wasuma ila hadrati ruhi wa jasadi keluarga dari Ibu Atik, ya, 7 bulanan, Bu Laili Maftuhah. Yang saya sakitlah hadrati ruhi jadi Bapak Damin bin Bapak Kikin. Ila hadrati jamaah SDA khususnya umumnya yang bergabung di aula SDA pada siang hari ini dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, mugi saudara mangke kesehatan, keselamatan, kawilujungan anggenipun sami nyambut damel, boten mangke sakit, boten karo aral menapa, sedaya saged wangsul bakal keluarga, gendong ilmu, gendong rezeki ingkang kathah ingkang barokah, manfaat dunya akhirat. Lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Sumailah jannah kubur muslimat Allah ya ibn Muhammad usul jamal kubur jamaah sahabat akhirat umumnya yang bergabung di aula sahabat di akhirat wa khususan ila arwahi dari Ibu Siti Mutiah, Bapak Senam sekalian, Bapak Selamat sekalian, Bapak Daljiri, Bapak Muhammad Nur Salim, Bapak Katijo, Ibu Suwarni, Ibu Wanti, Adik Ikhwanuddin, wasuma ila arwahi Al-Ma'ad At-Tarmasi Pacitan, ya, Mbah Supangat, Bapak Sutowo, Bapak Maskuri, Bu Sutipah, Mbah Supardi, Mbah Basirah, wasuma arwah Bapak Muhammad Tauhid, Bapak Muhammad Tahril sekalian, Bapak Dikin bin Wakil sekalian, Bapak Musiran sekalian, Bapak Sugeng, Bu
Dewi Indayani bin Buntoro. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fanhum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tamtina ba'dahum waghfir lana wa lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu adik sekeluarga besar ugi anggenipun Bu adik Bu Zulaikha Bu Mutiah berjuang teng Taiwan kemarin kesehatan lahir batin angsal rezeki ingkang barokah ingkang manfaat fitini wa dunya wal akhirah ila hadrati ruhi wa jasadi. Minta satu Fatihah. Minta satu Fatihah untuk Ananda Aira Zulaiya Zahrani supados saged purun derek mondok teng pesantren nggih. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Ruhi wa rizki sedaya jamaah sahabat di akhirat, khususnya umumnya yang bergabung di aula sahabat di akhirat pada siang hari ini. Wasuma ila hadrati walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara ila hadrati abina adam wa umina hawa wa jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wa musalifil arifin wa jam'alikatul mukarrafin. Sumaila hamdul nabiyullah khadir nabi yasnabi wa ta'ud nabiyullah Sulaiman alaihi wassalam min usulihim wa furu'ihim wa man ittasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilma. Zidni ilma
إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله لا إله إلا الله المبين محمد رسول الله صادق الأمين لا إله إلا الله
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Hayyu ya Qayyum, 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 ya Fattah ya Fattah ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Allah ya Qadir, ya Allah ya Allah ya Qadir, ya Allah ya Qadir, ya Mannan ya Rahman, ya Rahman ya Rahim, ya Mannan ya Rahman, ya Rahman ya Rahim, ya Mannan ya Hannan, ya Rahman ya Rahim, ya Mannan ya Hannan, ya Rahman ya Rahim, ya Mannan ya Hannan, ya Rahman ya Rahim, ya Hafiz ya Nasir, ya Wakil ya Allah, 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 ya Latif ya Latif, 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 Ya Latif, ya Latif ya Latif, ya Latif ya Latif, ya Latif ya Latif. Nawaina zikran dzakarakan illallah, afdalu dzikri fa'lam annahu la
لا إله إلا Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah bana nahnu biha minal aminin wa bi rahmatillah bi karami jazawna sayyidana wa nabiyyana Muhammad abduhu wa aduhu lahu al-fatihah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا نعيمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيدا يا ربنا ينبغي جلال سلطانك اللهم انا نسالك الخير كله ونعوذ بك من شر كله نسالك الخير كله ونعوذ بك من شر كله يا من له الامر كله نسالك الخير كله ونعوذ شر كله يا من فقد يبني حوائجنا يا الله أنت تبني حوائجنا أنت تبني صحة شر الحجة وترفع بدرجاتنا وتشفي مرضانا وتخرج به الشفاء همومنا وتلجم به شؤوننا تغسل به أعداءنا وتؤمر بلادنا بالإيمان والإسلام ونعمة وترزقنا بها حسن الخاتمة اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كرمه. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين وقال تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. Al-ayah amma ba'dah al-mukarramun wal mukarramat, para segenap dewan asatidz wa asatidzah, para pembimbing, para pembina, para pendiri majelis taklim sahabat dunia akhirat dimanapun beliau berada, apapun aktivitasnya, ibu ketua, wakil ketua dan segenap jajarannya yang sangat kami banggakan pengorbanan beserta pengabdiannya, santriawan, santriawati, sahabat dunia akhirat, dan juga segenap tamu undangan dari berbagai majelis taklim, berbagai jamaiyah yang berkenan hadir di aula sahabat dunia akhirat pada siang hari ini dalam rangka menghadiri dakwahipun Sohibul Hajah inggih menika hajatipun Ibu Mutiah dalam rangka tasyakuran milad putra dari Ibu Mutiah yang bernama Muhammad Iqbal Maulana yang ke-14 tahun dan juga Tegar Bima Sampurna yang ke-10 tahun. Mohon doanya semoga sehat selalu, panjang umur dalam keimanan, menjadi anak yang soleh, berbakti pada orang tua, taat pada Allah dan Rasul-Nya, dimudahkan di dalam bertolabul ilminya, diridhoi dan diberkahi hidupnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Muhammad Iqbal Maulana Landuk Amiratul Iman yang sedang menghafal Al-Qur'an nggih. Barakallah. Mudah-mudahan dipun paringi kelancaran tahfidzanipun. Mohon doanya yang sedang diuji yaitu sakit selama 35 tahun Bapak Asparudin, Ibu Bayu Setiawan. Semoga Allah paring ngapura sedaya kelepatane, Allah paring ketabahan, kesabaran, keikhlasan, dan Allah lekas mengangkat penyakitnya nggih. Amin ya rabbal alamin. Dan juga minta doa untuk Bapak Ahmad Kasiman sekeluarga, Bapak Asparudin sekeluarga, Bapak Jamin Effendi sekeluarga, semoga menjadi keluarga yang mawaddah, yang sakinah mawaddah rahmah, dikuatkan keimanannya, dimudahkan dalam segala urusannya, dikabulkan hajat munajatnya, bahagia selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Minta barokah doa untuk keluarga besar Ibu Zulaihah ya, yang mau nambah kontrak kerjanya, Ibu Zulaihah semoga diberikan, diberkahi dengan dilindungi, perjuangannya mendapat rezeki yang melimpah berkah barokah. Amin. Juga tasakuran putranya yang bernama Muhammad Argan Nur Taftian yang ke-12 tahun, semoga panjang usia, sehat selalu, diberikan dan diridhoi hidupnya, dunia akhirat jadi anak yang soleh. Amin. Juga pernikahannya dengan Bapak Busrondi dan Ibu Suwarni yang ke-48 tahun, semoga senantiasa diberi istiqomahan hingga akhir hayat, panjang umur dalam keimanan, bahagia dunia akhirat. Amin. Mohon doanya untuk yang mau nikah ya, Mbak Nurul Yasinta Dewi, semoga sakinah mawaddah rahmah. Juga nyuwun doa yang proses bikin rumah Nur Diana Muhammad Irham, mungkin prosesnya dilancarkan, semoga rumahnya menjadi baiti jannati. Amin ya rabbal alamin. Juga minta doa dari seluruh warga Ibu Zulaihah, Ibu Hajah Sawir sekalian, Bapak Busrondi sekalian, Muhammad Irham sekalian, Nur Diana sekalian, Bu Sriani sekalian, ya semoga diberkahi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan juga dari Bu Ati sekeluarga, Ibu 7 bulanan, Bu Laili Maftuhah, semoga sehat baik dan
ya lahir gangsal selamat dunia akhiratnya, diberi hidup yang fitrnya wal akhirah hasanah ya. Dan yang sakit Bapak Damin bin Bapak bikin sehabis operasi mata yang bukan kesehatan, semoga lekas sehat dan selalu dalam rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, berkahi dan ridho seluruh keluarganya, bahagia dunia akhirat, amin ya. Dan juga semua yang hadir di aula sahabat akhirat yang mengaminkan seluruh hajat daripada Sohibud Dakwah pada siang hari ini. Mugi-mugi hadir panjenengan le ikhlas mengaminkan hajatipun Ibu Sohibud Dakwah, Bu Mutia, Bu Ati, lajeng Bu Somang lali aku. Juleha, nggih, Bu Juleha nggih. Mugi-mugi sedaya hajatipun beliau bertiga dan juga segenap jamaah sahabat dunia akhirat, mugi-mugi dipun ijabah lan dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Dan kita semua yang hadir yang mengaminkan dari hajat-hajat beliau, mugi-mugi amin panjenengan sing ikhlas kaki dongaaken Sohibud Dakwah yang menjembatani kajian pada siang hari ini. Mugi-mugi keikhlasan panjenengan yang mengaminkan benar-benar dipun ijabah lan dipun ridani kali Allah apa ingkang terus hajat panjenengan, hajat dunya, hajat akhirat, amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, setiap manusia, setiap orang tua selalu saya sampaikan mengharapkan kesuksesan putra putri beliaunya. Nggih menika sukses yang bener-bener sukses, mboten namung sukses dunia tapi jedot akhirat. Soalnya banyak orang itu kalau ingin sukses rata-rata kepengin golek sukses dunia. Lah sukses dunia niku durung jaminan sukses akhirat. Tapi sukses akhirat iku iso dadekno jaminan sukses sukses akhirat iku iso dadekno jaminan sukses wonten donya. Mulane dewi-dewi nggih sering kula aturaken bilih kula panjenengan kon bodho berusaha semaksimal mungkin untuk menjadi pribadi yang lebih baik. Tentunya orang yang dikatakan baik adalah orang-orang yang berperilaku baik. Ini pun harga mati, endi-endi wong diarani wong apik mergo wonge duwe amal apik. Lah amal apik niku cara bahasa Arab niku hasanah. Jadi kula jenengan selalu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kabeh sing kula jenengan aktivitaskan selama hidup niki muga-muga dicatat hasanah kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula nang Quran wonten dawuh Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dan hasanah ingkang dipun karepaken wonten Al-Qur'an menika hasanah ingkang kados pundi lan iki ingkang kula dasari badhe bahas wonten siang menika. Hasanah Rabbana atina fid dunya hasanah. Duh Gusti panjenengan paringi kula ing donya dhateng setunggalipun dhateng kesaenan. Rabbana atina fid dunya hasanah. Duh Gusti duh pangeran kula, ati kula aturi paring panjenengan nak ing kula fid dunya ing dalem donya hasanatan ing kaapian. Lah hasanah niki. Anu nggih sing dereng timut mawon nggih. Ahmad Faris Rizani itu tipe ilmu. Oh, kabarol, tutup kabarol. Kalau Resident Room sih pernah kita pakai buat latihan juga para rapat kan? Oh, iya. Gusti, betul. Oh, kamu lima. Iku Mas Ahmad Faris turun sibut bawah nggih, Mas Ahmad Faris. Ya. Nanti kalau kita kan mana ada yang dari situ dikubah di Mas Ahmad Faris. Nanti kalau mau komputer sama printer dong Mas. Gitu. Ya tinggal colokannya aja ya. Ya. Iya. Ya. Nanti Dokter Idris. Ya, Dokter Idris bantu tiket masalah ngobrol ya. Iya.
Nggak bisa barangnya, tapi nanti dibantu settingnya ya. Turun dulu Mbak Ya, Anu. nanti dibantu. Ya, nanti ID-nya hubungin ke Mas Doni aja. Wah, itu. Oh, udah gitu. Siap. Ya. Itu dihapus saja itu Mas Faris, itu dihapus saja dulu. Nggak mesti dihapus saja itu. Pokoknya bisa ngapus gitu, dengan pengalaman ngapus ini meskipun hapus yang bisa ngapus. Itu ajar menghapus itu. Nanti aku dari nanti ngapus dia nih, aku paham loh. Pokoknya yang bisa gitu, mau bandanya. Dihapus mau Mas Faris itu lebih mudah, tapi kok sangat ribet ya kan? Abangnya langsung minggel nih. Allah harus Itu monggo ibu-ibu yang saged ngapus nggih, mohon pertolonganipun. Tapi ini nanti dikasih Ibu, jadi ada salahnya. Ada Pengen ngaji tapi mau repot. Nanti suaranya Bapak Mbak Mut. Candle. Nggih Bapak sampun monggo sipun Bapak. Sedaya Tolong kali suaranya niku nggih. sampun nggih Bapak aduh. Nggih, monggo dilanjut, monggo apa? Sipun lanjut Bapak dulu. Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Isu tahu Allah Akbar. Itu soalnya disatukan langsung dikabulkan lagi Bu dari hilang. Monggo Bu yang bisa di. Ya ini namanya apa nih Bu? Ahmad Faris. Disatukan, tapi dia baca Ahmad Faris nggih. Faris nggih. Kulo niku dari jatuhkan dia bener saged wae carane iki. Dari nanti belajar mungkin tak. Allah Belajar niku blurang. Contoh putih iki Bu. Niku lho, Burindi niku lho. Ya film udah dari yang digabung nih yang kalau gabungin pertemanan nih. Hapus niku di pertemanan ini ditambahin ya Bu, aja angker mau hapus dia ndak hapus tak patusane. Sri Andayani toh. Ahmad Faris Reza niku. Ampun dikuat. Tasik niku tasik. Tasik di atas. Punten Pak nggih niki kok sore kok bangun ya. Sampai aku boten pinter iki. Ya pura Hingga pura di Allah. Betul apa-apa. Namanya jadi lagi peniki. Nggih. Bandar kira ndang-ndang. Kalau telepon mau kasih main tiga. Niku yuk ketinggalan yuk gak nih Bu Ati nggih monggo diundang riyen Bu Ati diundang riyen kersane dakwah. Nggih, dari Bu Ati, nggih apa Faris juga dari Bu Ati lho. Yang gak Bu Ati monggo Bu Ati diundang riyen. Ini sumpah lho, putra Bu Ati. Bu Ati Sedaya mawon nggih nek menghapus niku dianu riyen ditambahne pertemanan riyen nggih. ini diundang dong. Kula matur sih teng grup-grup sebelah dereng enten lho Mbak. Allah apalagi Bu Ati ini dia sih dulu nih. Allah Bu Ati Bud. Putra ini diperlukan Bud. Ketua pribadi Bud. Pun koyoke. Alhamdulillah. Eneng. Pun kula SMS pun. Ya putar berarti Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Mau ikut ngaji tapi repot. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Jadi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil
akhirati hasanatan wa qina azaban ingkang dipun kersakaken Rabbana atina fid dunya hasanah niku njaluk ning Gusti Allah supaya ning donya kaparingan hasanah. Nah, kaparingan hasanah niku kasanah niku isine napa? Nah niki sing kula jenengan kudu dipados. Jadi naminipun hasanah niku kesaenan wonten donya. Lah kesaenan donya niku napa? Nah, apakah kesaenan donya memang hanyalah materi? Lah niki menjadi perdebatan kangge kula panjenengan lek menyikapi bahwa hasanah donya niku harta benda ataupun bondo donya. Tapi hasanah sing dipun karepaken nggih menika nyuwun dipun paringi ilmu lan kaparingan ibadah. Hasanah donya niku dipun paringi ilmu, diparingi saged ibadah. Dan niku namine hasanah. Mulane sing dari sukses niku sinten? Wong sing dari sukses donya, sukses akhirat, ning donya kaparingan ilmu, ning donya kaparingan saged ibadah, terus wa fil akhirati hasanah, wonten akhirat nggih nampi hasanah, inggih menika mlebet swarganipun Allah, pikantuk ridhanipun Allah, niku namine hasanah akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, dan minta diselamatkan dari siksaan neraka. Niku jenenge wong ning donya oleh sukses, ning akhirat oleh sukses. Sukses donya, sukses akhirat yaiku ning donya kaparingan ilmu, kaparingan iso ibadah. Niku namine wong sukses. Lah tapi kacamata kula panjenengan nyawang wong sukses ki lek mek duwe ilmu tok, ora mek duwe ilmu tok, mek ibadah tok. Niki lek kanggone wong sing kacamatanya mata dunia, mata donya, niku ora patek kepengin lan mboten pakai kepencut. Ngoten Bu, ora patek kepengin, ora patek kepencut, kejaba wong on air. Lah wong on air aja mbok omongno, ibu-ibu on air niku kepincute saiki bangsa ilmu, bangsa ibadah. Lek mbiyen ora pada tertarik karo wong ahli ilmu, ahli ibadah niku mboten tertarik. Sing tertarik napa? Wong sukses niku ya sukses donya, rezekine gede, napa usahanya lancar. Nah niku jarane wong sukses. Lah golek mantu sing sukses apa sing sukses? Sukses, Pak. Sukses napa? Sukses donya ya kuwi kaparingan ilmu. Pokok wong wis kaparingan ilmu karo Allah niku pun salah satu sumber kesuksesan ibu-ibu. Contoh, sing penting anak kula jenengan dipaiti ilmu. Ini yang akan mensukseskan putra-putri kula panjenengan. Modalilah putra-putri kita dengan ilmu agama, ilmu Al-Quran, ilmu agama, maka sukses anak kula panjenengan lek wis dimodali dengan ilmu agama ini akan didapat kesuksesan apapun yang ada di dunia ini, termasuk ngelumpuke bondo donya niki pun lek enten ngelmune kapil. Ya makanya sering kula ceritakan berkali-kali wong salwangsul bahwa Nabiullah Sulaiman dikongkon milih kerajaan, apa milih bondo, apa milih ilmu. Disuruh 3/3 pilihan yang harus dipilih seorang Sulaiman, tapi Nabi Sulaiman niku pinter, sing dipun pilih niku ilmu, sak sampunipun ilmu dipun pilih, bondo donya katut, kerajaan pun juga katut. Mulane sukses donya niku lek kapan kula jenengan kaparingan ilmu agama, kaparingan saged nglampahi isinipun ilmu agama sing dipun peroleh, nikulah dah ingkang sukses. Lah mula saking niku ibu-ibu yang dirahmati Allah, wong sing sukses niku wong sing gadah ilmu lan saged ngamal sae, nglampahi ibadah sesuai kalih ngilmune, mulane diarani saged ibadah. Amalan sing hasanah iku saged diwastani ibadah. Dan nah, amalan hasanah niku luar biasa ibu-ibu, tidaklah gampang untuk melakukan sebuah amal hasanah. Dan
Kadang-kadang kula njaluk rumangsa duwe amal apik padahal belum tentu amal apik kula jenengan iki dadi amal hasanah. Berkali-kali kula matur amal hasanah niku amalan sing dos pundi Bu? Amal hasanah niku amalan ibadah sing dipun niyataken keranten Allah terus saged ketampa wonten ngersanipun Allah, itulah yang disebut dengan amal hasanah. Endi ngamal kok ditampa kalih Allah? Tur kena diunduh besok wonten dina kiamat, yen niku namine amalan hasanah. Mulane wangsul-wangsul kula cerita teng panjenengan bahwa tidak semua amalan hasanah sing kula jenengan lampahi ning donya iki besok kena dipun unduh wonten akhirat. Kenapa? Karena kita tidak pernah merasa ternyata amalan hasanah yang pernah kita lakukan terbakar hangus di tengah-tengah perjalanan hidup kula panjenengan. Mulane bahwa sering kula aturaken hifdzul amal asyaddu min fi'lihi, menjaga amal lebih berat daripada melakukan amalan hasanah itu sendiri. Nah, oleh karena itu para jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, ya, apapun aktivitasnya, kula jenengan dituntun karo Kanjeng Nabi supaya duwe amal hasanah. Mulane dipun paringi mauizah, dipun paringi pitutur. Ya, paringi pitutur wonten sahabat niku nampi pitutur, nampi mauizah saking ngersanipun Allah Subhanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Enten tiyang nampi mauizah naminipun hamdalah. Dipun dawakan Al-Faqih Abu Lais Samarqandi rahimahullah yaqulu kana rajulun la Rasulillah yuqalu lahu Hamdalah. Di zaman Rasulullah ada seorang laki-laki yang bernama Hamdalah. Beliau berkata, beliau kunna inda Rasulillah, aku sedang duduk bersama Rasulullah SAW. Kemudian fawa'adhana mau'idatan raqat lahal qulub wa darifat minhal uyun wa arafatna anfusana. Seorang alhamdulillah niki cerita kula lelenggan sesarengan datang baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian Nabi Agung Muhammad memberikan mau'izah kepada saya, yang mau'izah itu membikin raqat lahal qulub. Ati-ati menungso gak kepekenean mau'izah Nabi Muhammad seketika jadi empuk. Ati sing mangmangane watos wangkot, ora gelem nampa pitutur, ora gelem nampa nasihat. Kuwi lek kapan keparingan mau'izah Kanjeng Nabi seketika raqatil qulub, raqat lahal qulub, lemeslah empuklah hati karena mau'izah, wa zarifat minha al-uyun, dan mengalirlah air mata karena mau'izah, beberapa mata mengalirkan air mata karena mau'izah Nabi Muhammad. Wa arafatna anfusana, dan mau'izah itu memberitahu saya bahwa saya tuh harus begini, berarti saya harus mendahulukan ibadah, saya harus mendahulukan akhirat daripada urusan duniawi. Jadi alhamdulillah lagi seketika langsung wes, berarti wong iku kudu mendahulukan akhirat daripada dunia, karena wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat iku luwih apik lan luwih abadi. Mulane alhamdulillah nalika mireng mau'izah Kanjeng Nabi, mau'izah niku sampai ngoten niku lho Bu sajane. Jadi ada orang yang mendengar mau'izah, dengan mau'izah itu mampu melunakkan hati seseorang. Dengan mau'izah itu mampu melunakkan hati seseorang. Hati sing mamane atos ora gelem ngerti agama, ora gelem mengenal Allah, niku mestine kesiram karo mau'izah hasanah yang bermutu, maka mau'izah hasanah yang mutu akan mampu merubah sikap seseorang untuk menjadi lebih baik, karena perubahan hati sing malih nampa pitutur, ati sing malih empuk, ati sing malih lemes. Ya, mulane seorang alhamdulillah niki terus masul, masyaallah wis pokoke tenan nggih, mikir akhirat pokoke tenanan, akhirat pokok tenanan nih. Dah, bareng ki ambekipun kondur saking baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panggih karo bojone dadak ngomong-ngomong masalah donya. Piye Pak, duwite ning kono piye Pak? Ya gitu. Piye duwite ning kono piye Pak? Ngono ae sing wedok niku akhire bih masyaallah wa akhadna fil hadis dunya
summa tadzakartu ma kuntu fihi. Warang aku kadung ngomong-ngomong dunya karo bojoku, aku kelingan dateng maidhae Kanjeng Nabi mangpeh akhirnya dia menganggap aku padha karo wong munafik. Dong cecek karo Kanjeng Nabi kaya iya lek wayah ngaji kaya iya tapi bareng-bareng ngaji balik bengkelen neh. Kita alhamdulillah lek ngarani aku iki jan wong munafik kane. Nalika aku melok pengajian Kanjeng Nabi iki prasaku wis kaya arep ibadah tenan. Dong wis metu kok kalangane Kanjeng Nabi. Henset wis diselehne saka pengajian. Walang balik menggebu-gebu ing dalem mencintai dunia. Maka dia teriak-teriak. Wa ana aqulu nafaqo hamdulillah. Dia ngaku ngene. Hamdulillah munafik. Ngoten. Ya apa? Akhiripun dawuh Kanjeng Nabi kala aja ngono. Lima tunafiku ya hamdulillah, karena apa kamu munafik hamdulillah? Fakultu ya Rasulullah kunna indaka fawa'atana mau'idatan wajilat minhal qulub wa darat minhal uyun. Terus pundi kula mboten munafik Kanjeng Nabi, nalika kula wonten sanding panjenengan nampi mau'idah panjenengan wajilat aywedi minha saking mau'idah kal qulubu pira-pira ati kula ajrih kalih Allah mikir akhirat wa darat minhal uyun. Mata-mata saya mengalirkan air mata karena mau'idah itu ya Rasul. Tapi kenapa saya masih condong karo donya terus kaya ngeten iki. Falamma farajatu ila ahli fa akhadna fi hadisid dunya. Bareng aku mulai cetok bojo panggang ngomongno donya wa nasitu makuna inda kalih dan saya lupa atas apa yang telah kudapat bersamamu tadi ya Rasul. Akhirnya Nabi dawuh ya hamdalatu he hamdalah. Innakum law kuntum alatil halhalah la safahatumul malaikah fitorik. Balik kowe langsung iso kaya ngono, berarti awakmu ning dalan langsung disalami malaikat. Artinya sekali nampa mau'izah nis dak gelem nampa apa? Sekali sampun dipun paringi mau'izah Kanjeng Nabi terus lali karo donya. Upama kowe ngono tenan, malaikat-malaikat ning turut dalan padha salaman karo sampean kabeh. wala zaratkum fidurikum padha malaikat padha ziarah nyang omahmu wa ala firasikum lan ing atase omah sira kabeh walakin ya hamdalah saatan fasaatan ngene lho Bu. Ini menggambarkan bahwa orang akan bisa menjalankan amalan hasanah. Orang kok langsung nampa pengajian, langsung iso nglakoni kaapian iku mboten. Cara Kanjeng Nabi, gak masalah. Komo awake bar pengajian kok terus engko balik atas nek ngono ki sik lumrah jenenge menungso. Ngoten lho karepe Kanjeng Nabi niku. Dadi aja ngono, walakin ya hamdalatu saatan fasaatan. Yo menunggu perkembangan lah, ora kok mari ngaji krungu mau'izah terus langsung kula jenengan lepas dunya walang yo mboten saged to. Ya sedikit demi sedikit ya menunggu waktu demi waktu akan berjalannya waktu. Lho kula jenengan kok sesuai iso nglakoni ilmu, iso nglakoni amal soleh. Ora kok terus sampean sekali krungu ngene terus nglalekno sembarangane ya mboten iso. Kanjeng Nabi dawuh ngoten niku, Bu. Dadi ku kok awake wayah ngaji ngeten iki kaya iya ya dene bareng ngaji kok balik nglepih neh. Nggih, wayah lek ngaji kaya semangat wis aku arep akhirat tenan iki. Tapi bareng hen satu cepat balik neh kubutunya menggebu-gebu ya ora masalah. Tapi paling tidak nanti ketika kita sudah berusaha maksimal, saatan fasaatan akan kita temukan sedikit demi sedikit, waktu demi waktu berjalan, uang kok sesuai toto karepe dhewe. Ngoten lho, Bu. Nggih, dadi rasa gusu, rasa kemerungsung, nggih, rasa kemerungsung dateng napa? Dateng napa-napa sing ndadekno kula sampean rumah sak ngaji kok panggah kaya ngene ae. Ya, jawatan nggih, pokoke usaha lah nggih. Pokoknya belajar sedikit demi sedikit, nggih. Jamaah yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya. Maka untuk mewujudkan amal hasanah niku mboten mungkin wong iso duwe amal hasanah tanpa amalan hasanah kalau dipun elmoni langkung rumiyin. Mula hasanah wau ning ajeng kula aturaken bilih hasanah donya niku setunggal kaparingan ilmu kali Allah ilmu agama.
sing dadekno wonge malih takwa sehingga piyambakipun saged nglampahi amal perintah sing kuwasa iki krana napa krana dielmoni langkung rumiyin. Nah, eneng wong ngamal durung tentu dadi amal hasanah krana mboten dingelmoni. Mulane sampai ana dawuh kamin amalin yatasawwaru bisa di amali dunya tasiru bi amal akhirah bi husnin niat. Iki gak sakit pintere wong. Pirang-pirang ana ngamal rupa ngamalan dunya tapi iso dadi ngamal akhirat. Krana napa? Krana baguse niat. Aneng wong lunga yang Taiwan iki cara masyarakat jenengan nilai panjenengan lunga yang Taiwan mesti wong golek dunya. Kae yang Taiwan ra mulai-mulai golek dunya lho. Tapi karena pinternya jenengan ketoke wae lunga yang Taiwan golek dunya, tapi jenengan le budal yang Taiwan diniati tolabul ilmi mergo nalika ning Taiwan iso melok ngaji. Masyaallah jenengan ketoke ngamal dunya tapi iso dadi ngamal akhirat. Dia utrubul ilma walau bisin ini ternyata yang jenengan itu. Carilah ilmu walau di negeri Cina. Lah jenengan itu sing teko Cina tenan golek ilmu ning negeri Cina. Bukan kita mencari ilmu dari orang Cina, walaupun kita di Cina tempatnya, tapi kita bisa mengaji ilmu agama. Orang kok ngaji ini karena wong Cina, bahkan wong Cina ora iso ilmu agama. Tapi kenapa Nabi kok mengatakan utlubul ilma walau bisin, carilah ilmu walaupun di negeri seberang sana, walaupun di negeri Cina. Yang jenengan iku sing ngenyangi bae Kanjeng Nabi. Kam min amalin yatasawwaru bi surati amali dunya tasiru bi amal akhirah bi husnin niyat. Dadi amal akhirat iki mergo ana niat. Dadi amal akhirat dimaknani berarti amal niku saged ketampi dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kam min amalin yatasawwaru bi surati amal akhirat tasiru bi amali dunya bisu'in niyat. Jadi Kanjeng Nabi sebaliknya orang-orang yang ketoke pirang-pirang wong sing ketoke ngamal akhirat ketoke ngaji tapi dadi amal dunya krana eleke niat krana salahnya dalam meniatkan di dalam bertolabul ilmi. Mulane wong ngamal niku ora bakal iso dianggap hasanah lek ngamal tanpa dipun ilmuni. Harga kaya ngopo ilmu tetap diwajibkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati Allah, maka orang-orang yang ngerti tentang amal hasanah sampai Al-Faqih Abu Lais As-Samarqandi rahimahullah niku dawuh man amilal hasanata yahtaju ila khaufi arba'ati asya. Fama dhannuka biman ya'malu sayyi'ah. Jadi Al-Faqih Abu Lais As-Samarqandi rahimahullah kiyambakipun dawuh man amila al-hasanata man sapane wong amila kang ngamal soman al-hasanah ing kebagusan yahtaju mongko butuh sapa man ila khaufi arba'ati asya maring wedi dateng batang perkara. Barang siapa yang melakukan kebaikan maka orang yang sudah melakukan amal hasanah butuh untuk takut akan 4 hal. Fama dhannuka biman ya'malu sayyi'ah. Terus bagaimana menurut prasangka, menurut praduga panjenengan, bagaimana pendapat sampean wong-wong sing ngamal elek? Ngamal apik ae ijek butuhno wedi dateng sekawan perkawis. Ndak neo wong sing nglakoni amal elek. Amal elek niku napa, Bu? Amal elek niku ngamal sing berpotensi dosa, amal sing ngrugekno sing kuwasa, amal ngrugekne kanca, amal ngrugekne tangga, niku diarani amalus sayyi'ah. Dawuh Al-Faqih ngeten, la ya amalan apik ae ijek butuh takut akan 4 hal. Terus bagaimana pendapatmu ketika ada orang yang amal buruk? Amal apik wis dilakoni mawon, ngono ijek butuh wedi dateng sekawan perkawis. Padahal amal sae. Lha niki nedahne bilih amal hasanah niku mboten lah gampil. Mulane Rabbana atina fid dunya hasanah iki kudu ana ilmu sehingga wong iso nglakoni ibadah. Ibadah niku endi-endi perilaku perbuatan yang diterima Allah dadi amal hasanah ya kuwi dadine ibadah, dadine taat.
Lelek eneng wong ketok ibadah tapi kok ora ketampa ora dadi amal hasanah berarti ora ibadah kuwi wong dolanan. Ngoten Bu. Lah iki ana wong wis nglakoni amal apik ae masih ditakutkan butuh untuk takut akan 4 hal. Padahal pun ngamal apik. Lah niki mengke sedaya akan bisa kita atasi ketakutan demi ketakutan ini tatkala kita semua yang beramal hasanah ada ilmunya terlebih dahulu. Dan makanya apa 4 hal yang dibutuhkan untuk ditakuti karena amal hasanah tersebut? Awaluha khauful qabul. Yang pertama orang yang sudah melakukan amal hasanah niki bodoh wedi tentang diterima dan tidaknya khauful qabul. Wedi ora diterima. Lha biasane wong niku ikhlas malah ngeten iki. Jadi ora ana wong sing duwe amal hasanah sampai dhek tetanggenan karo amal apike. Banggakno amale niku mboten ngantos. Kenapa? Karena saya sendiri juga belum tahu bahwa apakah amalanku hari ini diterima Allah apa mboten wallahu a'lam, saya tidak tahu. Maka dia tidak berani membanggakan amal siapapun manusia ini tidak akan tahu amal sing kula jalampahi wau saged ketampi wonten ngersanipun Allah napa mboten lan mboten ngertos. Lah kadung-kadung dibangga-banggakno kadung dienggo andalan rumangsa duwe amal hasanah tibake amal hasanah dereng ditampi kali Allah lan ngejen kula sampeyan. Mulane wong niku lek memang duwe amal hasanah maka mereka yang punya amal hasanah seolah-olah tidak memiliki hasanah amal. Mulane ora ana takabur, ora ana gumedhe, rumangsa paling apik timbang liyane. Wong iki rumangsa aku ya rong padha ngerti ayo padha mawon. Awake kabeh iki padha mawon, dereng ngertos napa sing dadi kesaenan sing pernah kula lampahi niki napa ya bener dadi kesaenan munggo Allah kan ya mboten ngertos. Maka orang yang melakukan amal hasanah masih butuh takut 4 hal ini. Yang pertama adalah khauful qabul. Kenapa? Li'anna Allah Ta'ala yaqul, karena Allah bersabda, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Angin pestine Allah nrimo amal kuwi sangka nggone wong sing bertakwa. Jadi pokok kula jenengan iki bener-bener dadi wong sing takwa dateng Allah mesti ngamal iku ditampa. Jadi Allah niku iso nampa ngamal saka kalangane wong muttaqin. Lah nek kula ora muttaqin gimana kita akan memiliki amal yang diterima Allah. Jadi muttaqin niku ya mboten gampang. Wong muttaqin niku nglakoni sembarang perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah. Takziman juga cara wong sufine memaknai takwa itu menjalankan segala yang diperintahkan Allah dan menjauhi segala larangan Allah dengan takzim, dengan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Lho, niki lah angel, ngoten lho nggih. Jadi amal hasanah niku angel, angel banget lek kula sampean mboten berusaha untuk mengetahui bagaimana cara beramal dengan benar, ya tentunya tidak lepas dari ilmu tadi ya. Yang pertama adalah khauful qabul, wedi ora diterima. Kenapa? Karena Allah hanya menerima amalan dari orang muttaqin. Lah sing muttaqin wis tenan lane wong muttaqin disiapin apa, Bu? Disiapi swarga. Lah kenapa kok muttaqin lebih swarga? Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannah wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Nah, muttaqin kena ngamale mesti ditampa kalih Allah yang tuwang muttaqin. Mane siapa swarga muttaqin sing jembare padha karo jembare langit, jembare bumi. Yang kedua adalah yang ditakutkan orang yang sudah melakukan amal soleh. Yang kedua ada wasani khaufur riya, takut adanya riya di dalam amal hasanah tersebut. Oke, wis ngamal apa ini ku sik duwe hal-hal yang dikhawatirkan. Apa meneh wong sing ora duwe amal apik, eneng wong ngamal apik ae sik ditakutkan ada mambu riya dalam amalnya. Kenapa?
karena Allah perintahnya wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Wa ma umiru lan ora den perintah sapa kaum illa liya'budu kejaba supaya nyembah sapa kaum Allah ing Allah mukhlisina halih kang bodho ikhlas kabeh lahu maring Allah. Supaya padha ikhlas kula sampean diperintah ibadah iki krana Allah ora kok ibadah krana menungso. Banyak orang-orang yang beribadah karena manusia lah, ibadah sing krana menungso kuwi jenenge riya, ngoten Bu. Jadi ibadah sing boten krana Allah niku namine riya. Lha kok eneng Pak wong ibadah ra krana Allah lho pirang-pirang. Ya kepengen nama baiknya melejit, kepengen dipunggung wong, kepengen dihargai wong. Dan itu model ngamal-ngamali bukan karena Allah. Jadi bila wong koclok, wong salah. Lah kepengen mulya, nyedekok ning Gusti Allah, soalnya sing iso maring kamulyan kuwi Allah. Sing iso maringi napa-napa sing dikersakno menungso niku namung Allah. Lah kok iso ngamal krana menungso? Mulane besok ning dina kiamat niku akeh wong padha ngejen Bu, rumangsane ndek amal hasanah tibake njaluk balesan kok Allah nyauri ndak. Bener awakmu maca Quran yo. Tapi maca Quran bukan karena aku, tapi agar kamu dijuluki ini loh sang pembaca Al-Quran, ini loh sang qori, ini loh sang tahfidz yang seperti ini. Ben diarani wong apal Quran, ben diarani tukang maca Quran. Dan sampean njaluk pahala ning aku yo ora iso, wong kamu tidak kerja untuk saya kok minta gaji ke saya. Kata Allah seperti itu. Ada lagi orang yang jihad. Ya Rob, saya ini orang yang jihad berjuang di jalanmu ya Rob. Kita berperang belum bela agamamu ya Rob. Ndak, aku orang rumongso lek kok ewangi. Awakmu berjuang krana ben diarani wong seorang pemberani. Awakmu perang ben diarani wong sing hebat, tukang kendel lan sak panunggalane kerjane wong liya, tukang sing kendel banget, tukang perang. Bukan karena saya, ndak ada bagian dari kamu karena kamu tidak kerja untuk saya. Yang terakhir hari sedekah datang kepada Allah. Kula niki nalika ning donya tukang sedekah lho Gusti, nyuwun dipun ridani, nyuwun dipun balas napa Anda sedekahmu mek krana wong liya. Sedekahmu krana ben dilempong ki lho sang dermawan, ben dianggep sampeyan wong loman, ora krana aku. Lho besok wong langgek krasa Bu, bahwa amalan kula jenengan iki riya napa ora, mensuk lek dina kiamat dioleh-olehno karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane kula jenengan kon beramal sing ikhlas karena Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Kula jenengan diperintah Allah supaya ngibadah kanthi ikhlas karena Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tujuane napa liya'buduni niku. Illa liya'buduni supaya padha nyembah sapa nasni ing ingsun. Lho kok nyembahe kok duduk maring aku. Lah wong sing riya niki berarti beribadah tidak selain Allah. Ana wong wis duwe amal apik mawon, ijik dikhawatirkan amal baik kita satu belum tentu diterima Allah. Amal baik kita yang kedua jangan-jangan berpotensi riya. Malane wedi tenan wong sing duwe amal hasanah. Lah terus wong sing amal elek kaya apa? Malah wedi sarupan. Nauzubillah min. Nah, yang ketiga ibu yang dirahmati Allah, amal hasanah butuh nopo. Yang ketiga wasalisu khaufut taslim wal khizdi li anna Allah ta'ala qala man jaa bil hasanati falau asyru amsalha fastarat al majiba ila dari akhirah. Iki sing diwedeni. Yang ketiga adalah orang yang amal hasanah butuh takut akan 4 hal. Yang ketiga adalah khaufut taslim, wedi ora den selametake amale, wal hifdzi lan ora terjaga amalnya. Takut kalau amalnya tidak selamat dan tidak terjaga sampai ke dina kiamat. Kenapa demikian? Li annallaha ta'ala qala man jaa bil hasanati falau asyru amsalha. Barang siapa datang dan membawa suatu kebaikan, maka baginya 10 kebaikan yang menyamai dari satu kebaikan diperbuat. Akan tetapi fastarat al-majib ya ila dari akhirat. Yang
yang didatangkan hasanah ini sampai teko dina kiamat. Iki lho sing diludeni wong. Kadang-kadang kula wis tau rumangsa duwe amal apik, padahal wis hangus di tengah jalan krana amal apike kula sampean dicerita-critakno ning wong liya sing tujuane wong liya ben ngerti lek sampean duwe amal hasanah. Lho. Mulane nyeritakno kaapian ki ndelok-ndelok kelas. Ngoten lho Bu. Kadang-kadang kula njalin duwe apik titikno kepengin nek nyeritakno ndek gone wong liya. Tapi lek kiai kula niku sering ngomongno kebaikan yang diperbuat. Tujuannya apa? Liyuk tadabihi, agar santri-santri mengikuti apa yang diamalkan oleh gurunya. Itu tidak masalah kalau memang niat menceritakan kebaikan untuk liyuk tadabihi. Tapi kalau untuk lil murai, hanya untuk pameran belaka, maka amal hasanah tadi bisa hangus tanpa disadari manusia. Makanya orang yang beramal hasanah itu takutnya apa? Yang ketiga, takut tidak selamat amalnya, takut tidak terjaga amalnya. Tidak terjaga amal orang selamat maksud piye? Sampai teko akhirat kula jadi iso nguntuh kok ndak amal hasanah niku wae. Ngoten lho. Lho rumangsa iso salat, rumangsa iso tahajud, rumangsa iso duha, rumangsa one day one juice, lho one day one juice jenengan, tahajud kula jenengan, kira-kira kena dipetik ning akhirat apa ora? Waduh dijibne teko akhirat tiba era ning panene mergo dipangan wereng tandurane ning donya, dicerita-critakno amal saleh digoriya kanggo wong liya. Masyaallah, angel khifdul amal asyaddu min fi'lihi mriki. Lalu besok wong mah wedi tenan ya Allah, apakah amalan sing tak lakoni ning donya besok isih tak unduh teko dina kiamat iki eneng apa ora? Kena digawa iki lho Bu daftar amal hasanahmu, iki lho Bu daftar amal sayi'ahmu, sampe engko akeh sayi'ah daripada hasanah. Kita takut di situ itu. Orang-orang yang beramal hasanah saja masih ditakutkan, butuh akan takut empat hal ini agar apa? Agar apa yang kita amalkan hasanah ini diterima oleh Allah dan bisa kita petik sampai dina kiamat. Yang terakhir warabiu khauful khillan fit ta'ah, yaitu wedi asor ing dalem taate. Asor niku piye Bu? Asor karepe ketoke sampean duwe amal hasanah dianggap wong mulya, tibake orang yang hina. Merasa dadi wong mulya mergo duwe amal hasanah, tibake gak dadi amal hasanah. Lah kok jangan dihinakan berarti. Ngaten nggih. Kenapa la yadli annahu la yadri annahu wal yuwafaqulaha amla? Karena dia tidak tahu apakah mereka termasuk orang-orang yang diberi pitulung oleh Allah ataupun tidak dengan amal hasanahnya. Lek kula sampeyan pitulungi Allah Bu, insyaallah amal hasanah yang pernah kita jalani, amal hasanah sing kula jenengan lampahi iki yo iso dipetik wonten akhirat. Lah langgek kula jenengan ning akhirat nggawa amal hasanah tenan, yo besok lek pun teng akhirat. Langgek wong duwe amal hasanah tenan lek wis teng akhirat. Dene saiki aja rumangsa duwe amal hasanah dhisik. Kadung mbok rumangsani dadi amal hasanah tibake mboten dipun terami kalih Allah. Lah iki sok akhire wong jenengan dadi wong sing dianggap muflis lah ngeten iki. Manil muflis apa muflis kuwi wong sing rumangsa duwe amal akeh tibake amale zong. Iku lah wong muflis. Nggih, sampai anten sing nyepak kok namselne wong muflis niku anang wong rondeke heran mergo dompete membol-membol. Wah, anang wong nang toko pasar wong duwite dompete sae laras sedeng. Wong iki wong anggap dhewe jan wong sugih tenan. Tibake dompete mang isine duduk duit tapi namung kertas putih yang tidak ada nilainya sama sekali, tidak bisa dibelikan apa-apa di pasar. Itu wong muflis. Disawang wong liya ketoke duwe duit tapi kenyataan duit emang duit juwitan ora kena tinggi tuku apa-apa. Niku jenenge wong muflis sing satenane ndek melarat ning akhirat jedot ning akhirat rumangsa duwe amal tapi amalnya hangus terbakar nalika wong isih ning dunya. Lah niki sing diwedeni. Lah mulane pitakonane al-faqih la ya
wong sing wis duwe amal hasanah aja masih ditakutkan akan 4 hal yang dibutuhkan. 4 hal yang membutuhkan 4 hal yang ditakutkan dalam hidup menjalankan amal hasanah, apalagi orang-orang yang beramal sayyi'ah. Amal apik sik kaya ngene pertimbangane, amal apik sik kaya ngene krana napa? Krana angele mujudaken ikhlas di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampai kiai kula sering dawuh, wong kok kaparingan ikhlas pisan dil ngono ning donya dijamin swarga. Kenapa demikian? Karena betapa sulitnya orang untuk ikhlas dalam beramal. Mulai nang wong muni, "Mpun to kula ikhlas iki mun ngomong jenenge ra ikhlas ngomong. Ikhlas iki menengae, sedap-sedap ngono ae lho. Ora kok ngomong-ngomong ning pun to kula mun ikhlas. Ana sing muni sing lucu. Titik ritek, titik lah sing penting ikhlas. Lho kok titik, mung ikhlas nyah karo nyoh berak-berak ngono lho kula ikhlas e. Ana wong muni sedikit-sedikit ndak masalah yang penting ikhlas ora eneng. Wong ikhlas kok setitik iki mboten enten sakjane. Lalu diguyu wae sedikit ndak apa-apa yang penting ikhlas. Lah wong ki ikhlas ora mesti setitik malahan. Ngoten lho. Bro, pondo, mesti ngoten niku jenenge wong ikhlas. Lah kenapa kok setitik ya ora patek ikhlas mergo awal tangane akeh kenaan kono kok aku piye. Lah iku jenenge ora ikhlas ngoten niku. Tapi ada bahasa yang indah untuk sekedhik-sekedhik mboten sing penting ikhlas mboten enten ikhlas sekedhik niku mboten enten. Nah, tapi kita belajar nggih. Kita belajar karena apa? Indahnya kalau orang itu bersedekah, insyaallah banyak diterimanya Allah daripada tidak jikalau Anda tepat sasaran dalam sedekahnya. Karena orang yang sedekah mula-mula tidak ikhlas kepada orang tapi sedekahnya benar, oleh yang disedekahi didoakan kepada Allah, ya Allah, tiang-tiang sing sedekah kang kula jenengan paling keikhlasan dengan paling keberkahan. Lho awale ora pati ikhlas mergo didongakno karo sing ngei, masya Allah sedingei yang dikasih sehingga menjadi amal hasanah kula jenengan. Mulane bolak-balik kula cerita jenengan nyumbang masjid ngenteni ikhlas ora sida nyumbang. Jenengan arep nyumbang mushola, bangunan mushola arep kok sumbang ngenteni ikhlas. Aku urung nyumbang ya urung iso ikhlas. Lho kok mati gak duwe amal sampean. Saya bener piye ya, saya ikhlas kok nyumbang. Nah, lah jenengan kok bener lah golek kiai niki wong sampean sumbang kok bener. Dia akan mendoakan ya Allah sedaya nyumbang mushola membawa hasanah ya Rabb panjenengan paringi barokah dan tampi sedaya jariyahe. Lho oleh dongane kiai mang-mangane sing sedekah ora ikhlas iso dadi ikhlas. Lah tepat sasarane. Mulane sering kula aturaken sedekahlah dengan tepat. Kadang-kadang ana wong sedekah ora tepat pirang-pirang kok disodakoi setelah belum dongakno blas. Walaupun kita tidak butuh doa mereka, tapi karena kita belum bisa ikhlas dalam sedekah tadi, sehingga kita butuh doa orang yang kita sedekahi, sehingga orang yang sedekah belum dongakno, muga-muga dari sebabnya amalan sedekah sing kula lampahi diterima oleh Allah mergo ana mulane anak-anak batu salaf. Dia ketika sedekah kok didoakan oleh yang diberi, langsung dia membalas doa yang lebih banyak lagi daripada doanya. Karena dia tidak mau sedekahnya hanya mendapatkan imbalan doa dari si pengemis tadi. Aku ingin balasan dari Allah. Artinya ngoten. Iku muga wonge saking ikhlase ngoten lho Bu. Lah kula sampeyan sing ngrasa ikhlas niki, ya mbok menawa sing tak sedekahi belum ndongakno dadi syariah ikhlasku, dadi sedekah ikhlasku lah tak ngerti. Ngoten lho Bu nggih. Ini sudah pernah kita kaji dalam kitab Nasaihud Diniyah wal Wasaya al-Iman. Ya, sedikit yang saya sampaikan pada sore hari ini mudah-mudahan membawa barokah, membawa manfaat untuk kita semua yang hadir di aula Sahabat Dunia Akhirat, yang mengaminkan hajat daripada Ibu Mutiah, hajat Ibu Ati, dan juga hajat Ibu Zulaikha. Mugi-mugi napa sing hajat beliau bertiga senantiasa dijabah dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dan kita semua yang hadir di aula Sahabat Dunia Akhirat pada siang hari ini, mugi-mugi hadir di panjenengan
pun dadosaken sababiyahipun napa sing hajat kula panjenengan dipun ijabah dipun ridani kali Allah Subhanahu wa taala. Lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا حميد حمدا شاكرا حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم يسر لنا امورنا يا الله وأرحمة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صحبا صفاتنا يا الله وخليفة في أهلنا اللهم إنا نسألك يا الله إيمانا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وبدنا على البلاء وولدا صالحا يا الله وولدا صالحا وصالحا وعافيا وأمانا مقبولا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا طويلا وبحسن الخاتمة ربنا اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل العلم والخير ولا تجعل إياهم للجهل وأهل الظهير ربنا آتنا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وحاجatikum hajat dunya wal akhirat khususnya hajatipun sahibud dakwah nggih lahumul fatihah. A'udzu billahi mekaten semanten ingkang kula aturaken kirang langkung pangapunten wonten kasar wonten khilafan kula matur pangapunten sampun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.